Magyana ko penyumpeng as well. Thank you.
Bocah
Iki kakak apa? Ngene iki jenenge. Kakak.
Warangane ini kawong. Lah iya, iya. Iki kita gaman reok jaranan. Iso jaranan dhewe. Ora ono ngono asline maksudku. Oh, iki. Nggih. Anake tuan rumah. Anake tuan rumah. Oh, tuan rumah. Eh, Dre, kowe iki yo kleru ngono kuwi. Anak Ini,